Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Arjuna Anjani Official. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Tonton videonya sampai selesai agar tidak ada kesalahpahaman saat menilai sebuah tayangan. Terima kasih. Salam budaya. Mangga. Kabeh padha moh kalindih Sulistya klawan jat mika nuli gemeng mrene kabeh iku tan sampurna tan patut wong budaya padha hambek kaya watu cobane para kasusra cakundang nyawang mo ing wang dimen ing wang pan wirang Batara kabeh padha makalinde sulistya kawan jatika nuli gemeng mrene kabeh iku lan sampurna lan patut wong budaya begegek sadulita mel-mel lae. Ndara kula Raden Permadi. Napa sababipun jengandika Ndara Permadi sawetawis dangu bingleng-leng lelana brata wonten ing tengahing wana wulusan mriki, Den? Ora liya Kakang, kewajiban nggonku bekti marang Koko Prabu Anom Puntadewa. Panjenengane pancene sedulurku tuwa nanging tumraping gelar kuwi ratu gustiku ingkang wajib ndak ayomi laire kang sarta batine mula Kakang ora bakal bali oleh kulana ing alas wulusan kalamun durung antuk sasmita babagan kundure Koko Prabu Anom Puntadewa ingkang wis sawetara wanci murca datan pepoyan. Inggih Gus, inggih. Semar inggih sampun mangertos Pandhawa menika bebasan ndok sak petarangan mati siji, mati kabeh, mukti siji kabeh, melu ngrasake kamukten. Pramila paduka badhe tindak dhateng pundi kemawon, badhe kula dherekaken ing pamrih ngupadi murcanipun Kang Raka minangka dados margi utawi dalan bekti paduka dhateng sedulur tuwa. Wanti-wanti weling kula nggih Ndara.
saklebeting melampah dhateng Wanawulusan iki mengke panjenengan kanthi meneping budi lan lantiping panggraita mas padhaaken salwiring kawontenan mbok menawi niki mengke wonten ingkang dadosaken sabab pamurunging lampah pancen kuwi gegaraning penggalih Kyai kang bisa nyiptakake karahayuning laku. Ayo Kakang Semar ngiras pantes hanalasa ana Wanawulusan senadyan to kene papan kang gawat kliwat-liwat werit kang sarta lungit uger awawaton kasucen tumibaning sambikala ora dadi ngopo kosok baline sing wis tumiba tinulak dening panguwasaning sing gawe jagat lulus raharja sing dadi lakuku Kakang. Sikra kang bala bumingal rasa sedina kaya setahun rana rene kaya pendiko rina wengi tan bisa turu aku tansah pikirke siramu kebayanganku katene netro sebulan iku mung rasa kangenku kangen kangen bocah kok gantenge ram saking gantengmu malih ketok ayumu jenengmu sapa wong bagus jenengku Permadi sing mburi kuwi sapa Prem Petruk
Sing mburi dhewe ya ampun kok mblegendong kaya ngono. Ketoke aku tau numpaki kowe. Lah masa ye kapan ye kok meriku kok ora eling lah. Kapan numpaki aku lho. Kapan awan po bengi sore ngantek bengi. Lah kok aku ora eling to, Truk. Bantunen aku ngeling-eling lho kapan lek tau numpaki lho. Kapan ye? Bis Bagong. Elahane. Bis Bagong aja rumangsa. Jenengmu sapa cah wadon? Aku Endang Pamikatsih. Bocah saka ngendi kleyang kabur kanginan ayo wong bagus. Kowe arepe tak begal. Bondo apa nyawa yen abot nyawa wenehno bandamu yen abot bondo ngleyang nyawamu. Apa sing mbok butuhke gelangku kalungku apa ali-ali jupuk ana dhewe. Wis kok jupuk wis jane isih ana bondo sing regane luwih larang timbang gelangku timbang kalungku kang sarta tinimbang ali-aliku ana bondo sing luwih larang kang durung kok jupuk apa no kuwi jiwa ragaku. Lah terus yen to pancen kuwi ahli begal jiwa ragaku begalan pisan, jiwa ragaku gawanen pisan. Aku ora butuh karo ragamu. Nek ora gelem mbok begal lakone genti diwalik kepiye? Genten kowe sing tak begal. Ya ampun. Mandek Rahayu. Kang. Yo. Baleni ali kaya. Hey. Aku kedrawasan Kakang. Sing kok gawa kuwi apa? Gelang lan kalunge satriya sing tak begat lho. Lah ya apik to ya. Wong nyatane ya kasil lehmu begal ning kono duweni ancaman sing medeni. Jenenge sapa? Permadi. Sing terakhir iki mau aku diancam rada geter atiku. Permati ngucap yen perlu aja mung bandaku jiwa ragaku begalan pisan. Gek nek nyawang aku kok sajak piye ngono. Nyawangku dhuwur ngisor mendhuwur meneh tekan dada nang mandeg suwi ngono. Aku gila Kakang, aku gila. Permati, iya. Aku tulung ana lakone diwalik Permati sing arep begal aku. Yen Kakang Narayana ora gelem nulungi aku, yen Kakang Narayana ora gelem ngayomi adimu Bratajaya aja takon dosa. Lho, kowe kok ngancam aku? Iya mesti tak ancam.
Yen Kakang Narayana ora gelem maju, tak aku wae sing maju. Lho, lah yen kowe maju kowe sapa, Kowe apa iso gelut kamangka kowe kuwi ora duweni ilmu babagan kadigdayan. Ya ora gelut to ya. Upama aku maju aku tak pasrah karo Permadi. Aku dikapak-kapakne Permadi tak manut ae. Loh, kok ngono? Mergo bareng tak sawang-sawang wong ya ganteng Kakang. Lah. Lanang karo wedok padha ae. Tak ayomi tak mbledos dadi buta, tak delikne ning wetengku, dijamin aman kowe Bratajaya. Nah. Wah. Tuh. Utopan toto kati wisaya. Gendriyaksa sareng Haruta. Pawana Bana Margana. Apa iki sing jenenge Permadi? Dasar kapara nyata bandha panyawa. Kowe wani kurang ajar karo adikku wedok. Wani karo adine tegese wani karo kakange. Saiki wani, besok ya wani. Huntal malang kowe. Mbok susulne rene piye to, Kang? Kurang ajar begal wedok ana kene. Lah kok kowe nyusul rene? Nyusul wae aku dikongkon karo kakangmu. Kurang ajar. Aduh ya ampun Kang. Aduh ya ampun Kang. Nyapa kowe kutangku dibethoti, Kang. Piye to ki mengi lakone piye to ki mengi? Kok malah kowe tak susulne rene, tak kirim rene Permadi piye to? Kang kebangetan tenan. Aku dioyol-oyol kaya ngene, ya ampun aku dirangkul. Yo, Permadi. Kowe nyapa, Dik? Aku dicipoki, Kang. Yo kowe seneng apa susah? Seneng. Padha ae lanang wedok. Yo kowe denggele punakawan wedhuse, ayo belanono caramu. Dara. Bima wang-wang kumpul Batang gedhe sayang kongkara dadane ora mubat mabit
Sing daleweran sing dadi keringetmu, krenggosan sing dadi napasmu. Petruk ana apa? Aduh ketiwasan Ndara. Ketiwasan ngopo? Adik sampean Adiku sapa? Permadi dibegal ning tengah dalan jenenge begal pamikatse karo begal Narayana. Begal Narayana sajakipun lagi winong wong ing dewa cinaketing Bathara. Ketitik duweni kasekten kang linuwih. Kasektene begal Narayana. Iso mbledos dadi buta. Adik sampean diuntal malang Tak belanane. Ya ampun Kang, aku wis ora iso gerak Kang. Nyapa? Ya ampun Permadi, Permadi ketoke cah menengan, ketoke cah alim, cah klemar-klemer lah kok polahmu luar biasa. Kang aku piye? Gene ya Aku sesuk mula wenang ajejuluk Sang Ajata Satru. tegese ratu kang tanpa mungsuh. Pambekane tiga bondo lila ing pati durung nate ngucapake barang kang tanpa nyata. Ginugah dening Sang Sukma Bagaspati. Jenggirat Prabu Puntadewa pungun-pungun kadiwungu saking Ginyanendra mestuti padane Sang Hyang Sukma Bagaspati. Rawuh paduka wonten pucaking gunung Tidar duh pukulun sumangga ing karsa titah paduka pun Puntadewa ingkang sawetawis candra tetugur wonten ing arga menika.
Nadyan boten pratela kula pitados menawi paduka pukulun boten kekilapan saulah kridaning rat. Titah ulun kula Prabu Puntadewa. Nadyan sira ora ngaturake wigatine nggone Rama Ratapa ana pucaking Aldaka. Jeneng ulun ingkang amisesa marang jeneng kita. Sing dasare wis saka keparengi Sang Hyang Pramesti Guru. Mantenging tapa bratamu jagat ora wenang ngluputake satemah apa ingkang kita cipta dadi kang sinedya kelakon. Ulup sadroning jeneng sira teteki ana pucaking Gunung Tidar, jeneng ulun kang dikeparengake dening para dewa paring kanugrahan agung wujude jimat jamus Kalimasada. Mekaten duh pukulun. Iya. Kalimasada iki mara enggal tampanana Prabu Puntadewa. Ageng panuwun duh pukulun sampun dados lelantaran tumruning kanugrahan ingkang sinebat jimat jamus Kalimasada. Iya kulup tibawa sepadha-padha parandene jeneng ulun iki Sang Hyang Bagaspati kang mangkone bakal nunggal embanan kelawan jeneng kita. Dadi rong perkara sepisan jeneng kita antuk wujuding Kalimasada, 5 sing dadi usada. 1 bab panembah, 2 kamanungsan, 3 kabangsan, angka 4 musyawarah, kang angka 5 babakan keadilan. Iki kabeh minangka gondhelan anggone jeneng kita Puntadewa nyekel bawat pemerintahan ana negaramu Ngamarta. Lan Kalimasada iki besok ana gunane kalamun jeneng kita Prabu Puntadewa kapengko ing Pancabaya sadroning perang gedhe. Kalimasada iki bakal ana gunane kalamun besok kapengko ing Pancabaya ana ing perang gedhe. Kula nuhuni dawuh jengandika pukulun Sang Hyang Bagaspati. Ndungkap kang angka pindho, ulun bakal nunggal embanan kelawan jeneng kita Prabu Puntadewa krana kasuwarganku wis kinudrat ana pribadine Ratu Ngamarta. Ngestaken dawuh pukulun. Yen pancen kaya mengkono, wengakno budayamu kanthi weninging cipta gantenging pangesti hayuwa kleru ning pandulu. Ulun manunggal embanan kelawan jeneng kita Puntadewa. Ngaturaken genging panuwun saha nyuwun tambahing pangestu pukulun Sang Hyang Bagaspati hilang saka ing pandulu manuksma nusut jati miwah Prabu Puntadewa kinurmatan isining jagat raya kanthi hamrek harum handuma brol gandane. Ranane wong lubung betak lopo kurang kuling Ndara Punta ingkang sampun timbul niki pripun Ndara? Ana apa Petruk?
Adikmu loro Pisandara Bratasena lan Ndara Permadi dipun untal malang kalian begal Narayana. Mbledos dadi buta Gus. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Gunane apa Puntadewa dadi ratu? Gunane apa Puntadewa nampa kanugrahan Kalimasada? Kalamun adine tumekaning sirna, he buta iki kakange patenana pisan. Sampuk ukra-krane warga aja lali karo aku Petro. Aku Gustimu Prabu Puntadewa enak janjan. Ya ini kaya dadi gedhe to ya. Kowe jam yahene iki rawan-rawane mundak dadi gedhe. Suminggir sakwetara Petro, uripe para pendhawa wis kadung ikrar paribasane ndok sak petarangan pecah siji hancur kabeh. Tak imbangane kritane Narayana Petro. Ing antaraning buta malianing begal Narayana lumaman tanding lawan Prabu Anom Puntadewa ingkang mbledos dadi buta. Buta loro padha gedene, buta loro padha digdayane. Campuh Bandayuda gelute buta loro ngentekne dina 7 dina 7 bengi. Rame gayeng olehe padha Bandayuda 7 dina 7 bengi. Jambak jinambak kot cinokot wuk ginrawuk satemang gegerake Triloka pawara tumruning Jawata saking kayangan Suralaya Sang Bathara Naradaya kaneka putra bisa
pangandikaning antaraning Puntadewa kelawan Narayana nawari pasan suduk gunting tatu loro bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule melu tatas dasaripun menapa Pukulun Puntadewa iki sedulurmu kowe iki ora ngerti yen kowe kuwi sak kadang Kakrasana Narayana Bratajaya putra Dalem Mandura Prabu Basudewa monggo Prabu Basudewa duweni kadang pawestri sing jenenge Kunti Tali Brata. Monggo Kunti Tali Brata nglairake Puntadewa, Bratasena Permadi jajal ngono kuwi dulur apa dulur wis pikiren dhewe. Waduh Kakang Mas, waduh Yayi. Armadi kula Pukulun Bratajaya mbakyumu dhewe pernahe sih mbakyumu inggih Kakang Narayana piye Bratajaya Wilo Kakang senadyan to tanpa pangerten tinemune jebul Permadi kuwi isih adine dhewe Kakang Mbok Bratajaya Permadi nyuwun pangapunten awit sampun keladuk kirang duga sembrono kalian Kakang Mbok Bratajaya ora apa-apa Permadi ndak apa-apa sing wis kadung yo ben sing durung wae ayo dibaleni mangsa lanang wedok padha ndak Narayana kula Pukulun wis titi mangsane jeneng kita Narayana leren nggonmu nglakoni dadi begal amarga setitik wanci meneh derajate Narayana bakal diangkat kelawan para dewa kaju menengake dadi ratu ning ora saiki kena besok ana lakone dhewe ana ing lakon Narayana wisuda nggo taun ngarep nek nanggap neh lakone Gayeng Pukulun gumantung biayane ngono singgal manunggala dadi sawijine dhisik kae rantak-rantak ana daya-dayawe Kurawa among tamu di Bratasena Kurawa. Sing da semangat merga maine sih suwe. Barisan witing klapa cawisna. Kabar semebar pawarta wis larata Kalimasada gagal digayuh Kurawa malah digayuh musuh bebuyutane Kurawa Prabu Anom Puntadewa tawiske witing klapa cicil Bratayuda cah. Bratasena harta marmahanawaran rangsang Balawarti Tampanala Setan
dadi emput kowe. Yo. Ah. Tur. Ah. Oi. Dut. Ah ah ah. Sapu jagat. Ingkang peteng sampun padhang. Ingkang ruwet sampun udar, Ndara. Ndara Bratasena Kakang Sembaryo. Sing becik dadya patuladan sing ala kagilesa anut lakuning jaman. Mugi-mugi kanthi tumuruning jimat Kalimasada saged andayani katentreman ing nagari Ngamarta sumrambahipun katentremanipun sahibul hajat. Kula Semar saking Kita Angin bilih wonten tembung sak kecap tindak sak pecak ingkang boten meranani penggalih. Nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami sesanti Suradira jayane ngrat suh brasta tekaping ulah Darmastuti sekali merdeka tetap merdeka asta brata sandining jagat.